Sekarang ini dua-dua ya saya. Dua-dua. Melaku, melaku. Demi tema aku, melaku. Dup-dup. Cess. Apa kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak pemirsa BMI TV, pemirsa Mbak Rita Masalidia dan pemirsa Indra Channel di mana saja berada. Dalam sholat ini demikian tetap diajak ya, lalu pedang nangis. Demikian takut mati Mas Rita. Pada hari ini hari apa? Jumat tanggal berapa? 28. Walau likur iku nek eto gere nomor pitik. Lho nek ayam 28 kambing 35 lho kaya yo-yo ngono. Nek anjing. Nek aku lulu ya. Nek wong sing wong makal nakal bedo sing ngayo selingkuh tambah sekolah. Iya iya. Lho jogjang iki. Jadi togel Malaysia mau togel di itu ya. Jadi uang togel Singapura apa? Iki loro telu. Iki uang Bogor ya kan? Loro apa ya? Dan pasang surga katanya uang kota-kota jahat. Maksudnya itu kadang sholat itu sering lalu ada bacaan ini. Iki sering lalu bacaan sholatnya ketika sholat gara-gara enek kemungkinan kan utawa gara-gara ini sebagian saka kodam sing nempel ning jasadmu gara-gara pasang susuk. Susuk emas apa berlian apa susuk apa? Berlian. Wah, barang lah susuk berlian. Susuk berlian. Susuk. Oh. Pokoke nang gone mbuh coba tak mbok critakno wong sak wonge. Masalah susuk yo mbayar, gara-gara yo lah. Deal ya, dibuang semuanya ya. Okay. Bariki ngaji sing tenanan tobat ya, gak coba kene ngundang gede godong kelor digodok kene tidak kene dijangan kene tidak gados yo ora apa-apa kan. Nggih. Okay. Yen penate godong kelor kumpul kedo dan sayur ya. Ya, ditambah apa mau mangan gedang mas. Tuku sadengkeh. Bakdo itu mangan sate kambing muda, wes mantap, wes. Nyating sun ngedalakan sekabeh kodam sak susuk berlian ni. Inten apa dan berlian? Susuk inten. Lalu saya belum nega inten, gak berlian. Oh iya wes, pokok nega. Nega inten tu. Tahun biru. Bukan inten belum tahu. Ya wes. Susuk tak. Jerot yang mati, demi itu tak jerot mati. Boleh dibuktikan dari ini. Mati kersane Gusti Allah nafsin dari itu. Ora peduli bangsa yang jengkak kumpul sing ganggu. Sapa jeneng Mas Aman? Agus Wijaya. Mas Agus Wijaya ben ibate lancar gangsa iso madhep matep ana ing ngasane Gusti Allah. Jilu. Kodang susuk sing mancep ana ing jasate Mas Agus sing ganggu ibadah lan ganggu pangupa jiwane metu kabeh siji loro telu trek nah wis kembang ning dodo ya saya dodo mlaku mlaku demi tema aku mau dup-dup cess apa kan? Ini wetengnya cess ini silo bangsa yang susu apa yang metu sak kodami sak demi te sak asrore utawa metu wawak ya utuh metu dadi apa
dalam keadaan kepala terpenggal, wetenge jebol, ususnya brodol. Sing masak susuk sakti tenan wong iki. Iki para rumal handa sing masang. Wis sing klep ning mripate. Metu awakmu. Bus. Kuping. Metu. Ya dadi was. Ning utek. Ini dada, ini jantung, ini hati, ini getir, ini balut, ini susung. Dari ujung rambut ujung kaki, metua kabeh sira. Siji, loro, telu. Bih! Bung. Wes mbani ya, Pak. Siapa muyu? Kana aku ganti cacat. Masih kemarin aku bantu. Dimen tangan anak banyu enggak dimen dimen. Banyu. Banyu tak. Demit jin kafir kukur itu saka. Ya dipateni mati kok nek mati ning demit iki dadi banyu, dadi hawa. Dadi itu dadi lan dadi ketek. Pateni ora urus jumlahe, ora sektine kaya ngapa sapa sing ngapa. Sing jenenge mati tetep mati. Klek, kulun nafsin daikatul maut. Lahirkan. Tak jerot, tak ces, tak tles mancep ana ing bumi Gusti Allah. Sira bangsa ning kodam susuk apa wae jenismu. Metuwa sira dalam keadaan mati kabeh saka jasadé Mas Agus. Ces. Jelek patokan. Mripatmu koyo ngene kan. Piye rasane saiki? Kadang dan koyo srengenge pokoke mbler. Ki tak pocong nang. Yen enek demit ganggu awakmu engko insyaallah otomatis mati ya. Iki ilmumu maca demit. Ora peduli demit iso kok ngubah saka bodoh, saka ngaju. Saka ndu. Sapa di ora urus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma ajinna minan nar. Allahumma ajinna minan nar. Allahumma ajinna minan nar. Lau anzalna hadzal qur'an ala jabalin ra'aitahu khasyam mutasyadiya min khasyatillah wa tilkal amsaluna dari buharina silalahum yatafakkaru wa dhalati la ilaha illa wa alimul ghaibi wa syadadi wa rahmanur rahim wa dhalati la ilaha illa wa almalikul kudus salamul mu'minul muhaminul alimul jabarul mutakabir subhanallahi amma yusrikun wallahu khaliqul bari'ul musawwirul lahu asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal aliyul hakim. Celep. Bapakkan. Dan saning hawa dopo montro metu. Engkang batal sira metu kabeh. Bocah iki bocah Agus kang aranane Agus iki anak. Monggo sifat bangsa ning kabeh kukur metu sira mati ndase tugel wetenge jebol brodol ususe. Ces. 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 Ces.
Wah, isi ngongkon berubah nih kita kisah apa tuh kan? Sokong jutu, percaya. Gemean dia gemu nih, gemean tangannya dulu. Banyu tak apa kan? Netes netes toh, wajah netes netes. Dok, sadak nih pintelu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sagas, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Istighfar dulu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. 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 Innallaha ghafurur rahim. Dari ki abdu sotobat ya istighfar sing supaya dosane awakmu lan awakku lan sapa wae sing kudu mesti pati pangapura Gusti Allah Subhanahu wa taala awake resik saka bangsane klebon Jawa mantra aurat sing bakal-bakal karo dan ibadahmu ben tumata dicoba Gusti Allah Subhanahu wa taala. Halo pemirsa, demikian episode kali jempol. Thank you pemirsa, doakan saya sehat sepanjang zaman. Alhamdulillah. Doakan saya sehat sepanjang zaman bisa ngabekti kepada Gusti Allah. Thank you so much pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.